temenanan. Nduk Umi. Dalem, Pak. Deh. Saiki wis kuliah ya, Nduk? Alhamdulillah nggih, Pak. Wis ketampa ning isi. Sampun. Syukur. Jurusan apa? Karawitan. Tegese saiki sampe ora bocah meneh lho, tegese wis dewasa. Nggih, Pak. Ya, tegese tindak tanduk muna-muni, le belajar aja nganti kendho, aja nglokro ning kudu saya semangat. Nggih. Heeh, jurusan karawitan. Elok. Cita-citamu dadi apa to, Nduk? Kula pengen dados tiang mawon. Lah apa saiki kuwi kodhok napa piye? Mboten mate dados tiang ingkang piguna ngoten lho, Pak. Tumrap Oh, bangsa lan negara ngoten lho. Anake sapa? Iya, wis ngono kuwi. Nadyan pinter kaya apa ya, sugih kaya apa, pangkate dhuwure kaya apa, yen uripe ora piguna tumrape bebrayan agung, iki mengko uripe muspra ngono kuwi. Nggih, Pak. Ngono kuwi. Ya, Iki ya tak apa kuwi tak didik temenanan, tak glowentah temenanan. Ya, mergo wis katelak dadi anake Bu Kesi. Mulo ya nembang sak nembang kudu apik, le nyandang ya kudu becik, penampilane ya kudu bener-bener bisa istimewa. Ha iya. Saya meneh saiki perkembangane zaman kuwi sing mirsani wayang lumantar streaming, lumantar YouTube barang selalu memberi apresiasi, memberi kritikan, saran supaya wayang ini tetap cocok di mana saja dilihat. Ngono kuwi. Lah ngono to, Nduk? Nggih, Pak. Nggih, ya saiki nembang sing kepenak. Suwe sampean ora nembang karyane Mbah Sukron, ya kuwi lagu Nyidra Asmara. Nggih. Kuwi. Ndang menyapa sik kepada Umi Mania sing ana YouTube Kuntadi Channel. Nadyan mau jensete sempat apa kuwi jenenge error ning penonton iki balik meneh. Ayo, sih setia. Luar biasa iki. Ya. Nggih, tapi terutama nggih sing ten mriki riyen, Pak. Oh iya bener. Mirsani wonten Tulung Rejo mriki. Tulung Rejo mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Ini bareng kudungan saiki do salam kabeh. Ayo. Serawani cacuk-cacuk. Ora ngawut ora. Terus piye, Nduk? Ayo bacana, Nduk. Kula nuwun, Pak, Bu. Kula minangka wakilipun sedaya rencang Madangkara. Dalem. Kowe dadak kula nuwun ning ngopo? Lah kula nuwun lek mlebu omahe Bu Kasmani apa piye ngono. Nang panggung kok kula nuwun nyauri monggo dimanggakne ning ndi jajal karepe. Lho maksudnya niku kita niku harus Pak, nek ten putih-putih niku harus kula nuwun. Kita warga seni ya. Cara nandang kreasi. Kita. Heeh. Kula lan panjenengan lan sedaya kemawon niki lho. Ten putih-putih niku harus kula nuwun. Oh iya. Tata krama. Nggih niku tata krami, Pak. Nggih, sopan. Sopan santun kok sampun. Nggih, sopan santun. Terus piye neh kata-katamu? Kula sak rencang Madangkara ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu, panjenengan sampun kersa mirsani, sampun kersa mengapresiasi ringgitan Ki Cahya Kuntadi dalu punika. Mugi-mugi panjenengan ingkang kersa wungon mugi-mugi diparingi lancar sedayanipun, diparingi rezeki ingkang barokah. Amin. Amin. Awakmu padha mbokmu iku. Lan ugi kagem sedaya fans klub kula Umi Mania kalian Cahya Kuntadi Mania kula ngaturaken maaf. Loh, lah salahmu apa? Kan jensete wau mati, Pak. Dadase kan terganggu. Oh iya. Streamingnya terganggu. Dadase minta maaf. Ngapunten benjang kersane ditumbasne diesel Pak Yoyo. Iya. Diesel sawah ya. Iya, pun Pak nembang. Ya saiki nembang Nduk. Dibawani dhisik pokoke sing komplit. Ayo, pangkure. Nyidra Asmara utawa Ula Tampar. Ya, Nduk. Mate seri angkleng darama
Hengkang samya Jumburayu Jenenge sapa, Nduk? jenenge ula tampar Gunjak sapa, wani gunjak garwane sang maha wiku Garwane Sang Mahawiku. Terus anenggih sang naga raja garwane Sang Nagaraja sesilihe sapa? sesilih nyinaga kini Duduk. Umi Afifah mit ing Ponorogo.
terima kasih. Jan tonjo tenan ya mak. Suarane pancen ya apik yen karo gamelan iki jan iso mirasa. Iya.